Nanti ayang-ayangnya nanti diputar setelah asar, tadi juga ada request lagu. Oke. Oi, Semar Mulya lagi. Yo. Among sira kang bisa nambani dia nyanyi kalian Mbak Yuli Mboten. tangan yang ngati Nggih, ambil ngerokok, Mas. kok ngerokoknya kok dilanjut nih Ambil ngerokok, ayo enggak biasanya bisa nyanyi jasa dewe ayo ngobrol, nggih. Aja sumelang wong ayu tresnaku Sendiri dong, Bapak, yuk joget bareng ya. jarang-jarang sakit diajak ngobrol lah. Nggih, jangan pulang dulu ya, Pak. Nggih, mangga telaske. Iya. Aja sumelang wong ayu. Tresnaku ing sira.
madu saya bisa ngrangkake jantungku tambah ganteng ora seneng si Komar setengah mati aku tresno kowe monggo sedulur-dulurku kabeh ayo dirameke woi sires aduh gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja Memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat itu watane wong lanang Semar mulya ayo masuk yuk manis cek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lanis yen mesem manis sing ngongkole madu kangge saya bisa ngrangkake jantungku sampe bawah kembang melati aduh gulane Jawa kowe wong manis kuwi weke sapa Pasar Turimas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge gedhe yo diiris-iris gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang Mas Bagus Pak si Komar yang pinter ya request lagune manis hero nek hak ini mas monggo Bapak joget kalau kali audio iki masih iki dereng wonten pambutan lagu mas Wah, nyantai kok Mergo aku
ngomong ketar Surabaya terus yang Bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta Jebul ora ketemu aduh liciku aja beda aku terus bali ning Samarang liciku wos ana kandang Kak, Pak Toyo Toyo mboten. Pak Toyo. Oh ya ampun Pak Toyo ngerti akhir kon masih deh Kak ya. Iki kan ibuke ya umi saged Bu e. Atur sembah nuwun Pak Toyo. Wah, tanggap ing sasmita ya Pak Toyo. Oh ngonten. Nggih. Ya. Lajepulane krusak-krusuk keburu nafsu lekasane montang manting rakate akeh aku dhewe kang kepante Semar Mulya lagi Pangolon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta Jebul ora ketemu es terus salah pinggir lagi. Lah iya to Kak. Ngomong anu Pak. Pun kesel. Urung no ya. Pak Niki Dibejo. terima jasa pijat Iya. barang. Oh no. Pripun Pak e? Sak jame piro Kak? Pak, kula nuwun Pak, nuwun Niki sewu, Pak. Bapak Toyo tasih wonten pambutan lagu meneh mboten? Pak, kula nuwun Pak, Tunggal nuwun mawon. 50 Pak. Ayolah aku. Ana nek nuwun sewu pun biasa Pak. Niki ibu-ibuke nggih dereng wonten pambutan lagu Bu. Dereng. Mengke mawon. Nggih. Mbah Putri kersake lagu napa Mbah Putri? Mboten. Iki mbak-mbakin lho yang Yo iya muda-muda. kudu. Pak Dibejo ayo. Pak Bejo niki mencontohkan yang baik ngoten lah. Kan enek kancane iki Pak. Mesakne nek dhewean Pak. Tunggale oke soalnya. Niki Pak Dibejo monggo lagune napa mleh? Iki sik ngasare sik rada suwi ya. Ya. Iki ditekke. Oh iya. Nganu Kak. Sakniki mumpung sepi Pak, monggo. Ibu-ibu Prasmanan lali, nanti setelah ini diputer tambal ban. Nggih, nanti buat pasukan-pasukan merah hati joget nggih bersama Semar Mulya. Pak lagune napa Pak? Hah? Tambal ban nggih Bu nggih. Mengke bar Pak. Apa tembak-tembak dor?
Pak lagune napa? Iya wis sampe rae. Pak Jikoman malah nyanyo-nyanyo kok Kak. Kandhane. Oh kaya ngeten iki lho Mas. Nah, iya. Aku ki seneng ngomong sik tanggap iso Kandhane. cerita ngono lho. Kon ora ngomong wis langsung ngerti ya Kak ya. Lebokne Mas. Lajepulane rusak rusuk kaburu nafsu wekasane montang manting rakate akeh aku dhewe kang kebanting. Matur sembah nuwun, dulur-dulur kabeh iki alhamdulillah. Pokoke tak dongake sehat-sehat selalu. Engko rezekine tambah oke. Mriki Pak. Semar Mulyo Serafoto Alkamin Audio Pasukan biru-biru. Monggo pasukan biru merapat. Mbak Ayu pakai tidak unti
tanggal melih. Napa? Ninggal kastresnan. Ninggal katresnan. Niki pasukan biru pripun? Monggo, Bapak Mendel Eko mawon Mes- to, Pak. Pak. Kayak nonton napa mawon Pak Ayo. Bejo. Pak Bejo ya Ratang Jawab. Joget.